Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi hari ini aku di warung mie. Mie apa ini? Mie ayam. Mie ayam ya komplit ngopi sembarang pokoknya. Ini aku lagi pertama kali ning kene aku, Bos. Jadi ini aku pengen tanya-tanya sama Mbak E. Soal lagi Mbak E. Nah, halo Mbak. Halo. Nah, iki sampai ning kene kerja wis terasa sih, Mbak. Nembe kalih wulan. Kalih wulan ya, Mbak. Masa awakmu dhewe ning kene? Nggih. Tenan masa kowe dhewe? Nggih, kula Mbak. Neng kene dhewe ya. Berarti sampean iki yang anu Mbak ya. Kuat Mbak mentale. Nggih pripun, Pak? Kadang kan ana sing isin to Mbak. Biasane iki anak sing isin, anak sing anu Bos. Bawane nggih pisanan iku nggih Isin ya? Yo. Nggih. Tapi nggih suwi-suwi nggih boten. Jadi iki Mbak E kalau pesen apa iki menerima pesanan Bos. Mie, iki mie ayam yo. Nggih. Mie ayam terus wis ana komplit iki kopi-kopi. Oh, berarti isin aku dhisik yo isin lho Mbak ngono iki. Nggih. Dadi nganu ngene iki isin. Wong aku dhisik edak wong edok isin lho Mbak. Lho tenan aku edak wong edok isin Mbak. Soalnya aku dhisik iki piye Mbak? Enggak mau piye ya? Aku setelah iki dhisik pacaran iki mau Mbak. Dhisik wedi aku. Le aja ngono. Iya Mbok, nah aku wedi. Akhirnya aku selama ini ki yo gak pernah aku nganu cewek. Dadine muga-muga aku kudu wani pokoknya. Tangonone lah dadine ki terus iki aku mampir rene dadine kok gak tau rene aku terus coba ini aku rene Mbak ngopi ngono. Oh. Ini ki pira Mbak cara apa ya Mbak? Tanya kaya ngene iki hitungane sampean iki mingguan atau apa Mbak? Gaji nih. Harian. Oh harian ya Mbak. Hariane pira Mbak? 50. 50 ya alhamdulillah wis ning desa iki gede lho Mbak. Nggih. 50. Wong iki nyantai lho, ora Nyantai niki, Mbak. nyantai. Gak kesel ya. Nggih, kesera-kesera. Namanya kerja niku nggih kesel. Yo, Pak. wis tau walaupun kerja ki mun yo kesel tetep yo kesel tapi yo jenenge Tetep ditandani. iya ngono lho Lur. Monggo lho rak rene lho iki. Bakule yo ayu. Terus berhubung ki aku insyaallah wani rawane aku arep pengen kenalan karo bakule. Tenan aku. Wis tak panekne Mbak iki aku. Soalnya selama ini aku gak pernah kenalan karo cewek, Mbak. Yo baru-baru iki, Mbak. Tak wanekne aku. Insyaallah aku iki ngarepe toko bos. Kita saking deket saking pundi? Napa nih? Sampean nganu ngertosen mriki lho saking pundi? Kan aku liwat lho, wis sapa kok eneng dhisik kan warung. Nggih. Terus lho kok ganti iki. Terus tak ganti iki terus tak ingeti. Wah, yumen bakole aku. Aku arep mampir gak wani soalnya jek nganu repot maksudnya mulane ki terus aku bar ngetene wong waro mbah sapa aku gak ero jenenge tak terne mantuk terus insyaallah muga-muga aku teko kono aku tak mampir ning warung kae. Bakale ya. Asline sampean pundi? Aku kene Pundi? iki teragan kene nang wetan kuwi. Ya kene rene pengen ngopi karo ya pengen kenal enggak aku. Pengen kenal bakole ngono. Sampeyan iki ya sabar Mbak ya. Yo piye ya? Ya ki bukan nganu ki cuma omongan. Sampeyan iki wonge sabar. Ora sombong lho Mbak. Kan eneng to Mbak sing ya aku gak kadang saya itu eneng sing sombong. Eneng sing oh ya wis. Jadi aku melihat orang itu bukan karena ayu ataupun cantik gak ngono Mbak, gak ayu. Penting dari sifatnya terus atine Mbak. Kalau sampean iki enak dijak ngobrol. Dadine apa adanya Mbak. Lah nyampe Mbak wong uripe lho. Nggih, tiyang urip. Nyampe ta urip gak usah dibanggakne sombong. Kan Ngono lho, Mbak. sing sombongne napa to, Pak? Wis ora gablek popo ya to Mbak, Iya, pomo iya. ibaratnya ngono lho. Sing padha sombong. Ngene iki lho. Napa? Masa pribadiane sing sombongne kan mboten. Nah, gak matuk. Terus parase goreng sedhik sombongne kan nggih mboten napa. Kene
Mbak gak tau dolan ngono, Mbak. Mboten. Lah nyapa gak tau dolan? Mboten nggih, pokoke gak seneng dolan kula, Pak. Oh, gak seneng dolan. Mboten. Terus tak jak dolan lemah. Gak iki kur guyon lak. Dolan, Pak. Ya maksud iki, Tanggane tanggane niku lho mboten kula. lho, lah nyapa? Lho nggih tanggane wonten niku ta, Pak. Rasan-rasan. Oh, rasan-rasan. Mboten. Ya wis gak apa-apa. Maksudnya ki dolan ki dalam arti ya aku pengen koyo delok udara ngono lho, koyo nang alun-alun mbuh man-man bakso apa meneh nah ngene koyo ning Telagan apa. Nah, ibaratnya kan ngono to. Paling kula nek dolan niku nggih yane dulur-dulure ngoten. Oh ya, sing penting ki dolan ngene dulur kuwi lebih penting dari apapun. Soalnya nomor satu ki Kula dulur. paling nggih dulur ngoten niku pun. Heeh. Nek sing liyane nggih Ora ki kayak omongan, kalau pengen ngejak dolan ya menolak gelem. Ki kur guyon ya lho kok. Kan awake dhewe kan coba ngobrol to. nggih. Mau gelem ya alhamdulillah. Aku ngono tok. Intine. Oh lagi orang wulan ya ning kene. Nggih. Mau kata libur ya. Ngene dolan gak apa-apa. Dadine ngilangi pikiran suntuk-suntuk ngene dolan iki gak masalah wong. Nggih. Wong dolan yo ora ado. Aku lah ngejak dolan wong itu gak pernah ado, Mbak. Yo pertama yo ning Telagan mangan apa ning alun-alun bareng ya mantu lak ketoke kerasan yo rada adoh kaya ning ndi ning tawon apa ning nganu nah ngono umpamane kan ngono to. Niat iki jan apik pengen ngejak dolan tapi ngomong ki lagi kenal aku arep pengen kenalan karo sampean. Oleh pernah Mbak aku pengen kenalan karo sampean. Angsal nggih Mbak ya. Nah aku rada isi. Piye ning tiba lak kenalan jeneng kene ya. Nggih, datang kondi. Iya ning kene ya. Iya. Manim ora iki ya Allah. Lagi iki aku, Bos. Muga-muga ya mani aku ya kenalan soalnya ora rawe apa to guyu kuwi lho. Kok wong kok iso guyu kuwi lho. Iya. Oke. Kalau blaken Pak. Lah iki wis tak plok iki lho. Kowe aku arep kenalan. Yo, pengen kenalan karo iki Mbak iki aku. Mau kan tanya-tanya tok, muga-muga oleh aku kenalan ngono. Angsal nggih, Mbak? Angsal dadine alhamdulillah. Jadi kan ulur ya jangan lupa nanti kalau sampean pengen pesen mie ataupun apa iki jenenge? Apa, Mbak? Napa? Apa kesediaan iki apa, Mbak? Kalau pengen Mriki enten es teh, jeruk, terus es degan. heeh. Betuk hijau enten ku menerima pesanan ngoten. Nah, jadi kingko menawa eneng biasa niki caca iki lak ana eneng dadine kingko insyaallah aku arep tanya terus terang sama Mbak E. Wis apa adanya oleh mbok ora oleh aku tetep tak jujur e. Kingko intine aku pengen kenalan karo Mbak ya juga ya. Terus pengen njaluk nomor WA juga lek ning pesanan bisa WA nanti bisa dijukuk kuwi lak oleh dadine aku jujur ae karo wong itu lak oleh njaluk ya matur suwun lak gak oleh aku tidak memaksa jadine jujur apa adanya angsal namung mboten angsal alhamdulillah matur suwun Mbak ya Nggih. jadi ki aku arep kenalan karo Mbak E nolak menawa biasane aku ki aneh Mbak kadang cacah bengi ngono kae kadang pengen anu kan kadang tutup kono dadi Mbak es Mbak dibungkus sakmene mengke kula pendet ngono dadine yo njaluk WA ki bukannya arep ngene ora Mbak yo pengen yo duwe WA-ne yo pengen nah ngono lah olah ya karo WA barang. Jadi ngono lho iki aku arep kenalan ya muga-muga dijenengan karo Mbak E. Kenalan Mbak. Jadi Mbak E ngadeg gak apa-apa Mbak. Jadi piye Mbak? Ngene Mbak ya. Jadi ben Mbak. Kenalan Mbak. Kula Tommy, Kula Sriati. Sriati, daleme Kula Jati. Jati. Dadi matur suwun Mbak yo pas kenalane terus nomere Mbak. Matur suwun Mbak yo. Nah, iki lho Lur, jadi ki aku wis bar kenalan jadi matur suwun karo Mbak Sriati. Nanti lek wonten pesanan monggo mengke hubungi kula, mengke kula langsung laksanakan. Dadi wis ngono Mbak. Dadi wis matur suwun Mbak Sriati nggih. Nah wis Lur, jadi vlog hari ini saya akhiri ceritane ngopi karo
kenalan dari jalan makan. Saya akhiri vlog hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.